jalan we. Bisa. Wes. Iki bluetooth engko mati nggo ki enek clip on e. Yo. Mak pasti belajar ya. Aja ngredoni. Kameramene beh. Bakro we. Umur ya. Iki garai anu apa? Tegang. Hai. Telek. Orang belajar malah turut ngene iki. Jan mau lo sapa dinaro adis malah sing ngambek. Deh. Kene iki bandel babon-babon mau gredoni. Ya toh. Sadu ya toh rasa kelencer malah ngenteni dhuwit. Wong litih iki selalu seneng ngene iki lho. Untung aku layak ayo gawe vlog nanggen pantai-pantai ngono. Panti. Helen pinter kok. Helen jadi nganu kameramen pinter kok. Lon kameramennya pinter kok. Lah yo. Ini mau pakalannya kita kemana? Oh, oke. Oke nya. Iki masuk loro lun. Buat anu mboten babon masuk loro, telu ngeden. Sare babon-babon iki rek lantaran kok. Sing loro gut. Arepe minger ki kita. Kowe ki ngledhi ya. Lenyet. Orang tua sih lo. Cukup penegakan gue sebalik karo paim bonceng daripada aku wedi makin dulu. Aduh. Menggo iki nyuwun kan yo. Janda. Iki nek nggih belajar iki. Iki malah. Oh. Lho kan. Menggo kudu nuwun yo. Nering-nering kok. Arepe malih. Lah yo. Kaya apa tangannya kudu nuwun nek ngono lho. Makane aku kok rada gimana gitu. Iya dilobot kabeh. Kok kabeh iki. Lho kan, nongklek ya. Neklek banget.
Keren banget. Gak jelas. Apa? Orang komplek. Orang web numpara. Aku video kan Rono mari ngono. Kan videonya pasien no. Aku wedi yo, Pak. Masa kowe numpak? Bosan lewat Ya wes. Teng-teng ini. Oh, Kita kangen aku. Aku tak doan nih. oh iya. Aku yang gembel ngono kuwi. Wes delokan jebrot kabeh iki. Loh. Loh, urung. Iku mau loro iku. Lho, ra iku yo anu Nenir. Ojo. Aku syutingan ngono. Iki kan oh. Oh, Mas. Oh, mau belajar libat. Baca libat. Oh, lek telu anteng. Presito jondel-jondel. Numpak apa biar syutingan iki tumpakane opo iki? Berkelok-kelok kita. Oh. Radolanan rugi no yo. Ot. Kurang ajar gitu. Ot. Iki sepilen montore tangki iki. Oh, numpak apa? Pak Imo tak remet-remet tau aku apa belok, arep belok. Jangan lagi teruskan air mata. Aduh. Tak tahu syutingnya tak lucu-lucu. Lo kaya mau goreng antara penak kuwi yo. Mata apa penak kuwi yo. Wih, ya nyantiknya di bunter pojokan gue kena dibalik lo mir. Ya yo. Syuting ada yo, arepe. Cah gabung-gabung numpak tril kayak. Yakinlah sainem ada sinar cahaya. Kita belajar lek nang kene kok duwe plok lan. Iya, jelas. Tak lewatkan di sini aja ya. Iya. Nek rada bisa kan gue. Loh, ya loh. Rada bisa gue. Gue lo N ala. Orang belajaran liwat. Ala. Muter ya. Yuk, muter yuk.
Janganlah Wah, belajar ayo. bersedih. Nyewa ya loh. Nyewa lo ini. Pak kira. Telak we lu. Piye tadi? Coba. Iya, Helen lebar. Kowe pengen Pak dhewe ora?